ini sabdo diwah pangan dikanipun inggang dahat inapetin katur pandereipun poro pambang pambang ting projo satria ning negari inggang ngerasuk busana ning daniswara minongko pandang diwah pandu ning poro kalodasi wantri kalurahan kesin kecamatan Kismantoro tataran kali kabupaten Wonogiri namun panjenengan ingkang dados tepo palupi kasuwun iddi pangestu ingkang wilujeng katur panjenipun kadang desan sedaya ingkang saking dusun Ngelu miri Kismantoro ingkang lampahipun dipun pangarsani panjenipun Ibu Mesium ingkang sampun tampi pakurmatan duh pantes lamonto Sinudarsono kula ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan pituturipun wilujeng rawuh kastiyo boten kasupen dibanten kadang mudha taruna siroman apogati para pilamu putri sedaya ingkang sampun kemahan nabi serat sedahan saking keluarga panjenipun bapa toeran sekalian ibu ingkang dahat kawula berdosi sadherekipun kawula matur nuwun sumangga kula gerakaken palungku pujo hasto muji hastuti wonten ngarsanipun Gusti paring rah karana agung barokah saha rahmat ilahipun ingkang sampun tumiba dhumateng kula dalem panjenengan sedaya katanya menteri pajian suku kalengan puliko mulai dalasan panjangan setuju menteri kaludangan siang puliko sakit kempal manunggal silaturahmi wonten wispo terwipun panjangan kubotoya sekalian ibu kanti manggih in kawilujinan amin amin ya robbal alamin sholawat sarwa salam mugi katur dumateng junjungan kita Rabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kemarin legahaken para dinipun kalersan tansah manggo kayu adat katut terbang kawilujeng jali rahayu ingkang biruji lestari ingkang aisti jumbo ingkang kinayu cocok kalian kegudahanipun para minispo awalik dinipun katang pisan pandiripun ibu mesium ingkang saking lalatan ngelu miri Kismantoro apa pilih saking purwo paktio ngantos susono kata kekilapan, anggir kula matur minangka pengendali.